Selamat siang Pak Bro, nama saya Alvin Bupet Negeson dari kelas 12 IP1 absen 1. Kini iki aku ada cerita cekak dengan tema lampu perapatan. Perapatan tengah dusun Karangkoba katon peteng jalarangi Widuri kan jadi cakake lampu ambruk ketajrang lesus wingi sore. Lampunge aja mumur, kabele kepedot kabeh. Kabel lan lampu wis ora bisa kikungake maneh. Sesuk bengi ana patemon ing balai dusun. Bab lampu iki penting, mula kudu enggal dirampungi. Sing genggam butuh lampu, kabel lan cekak cagak. Sajrone iki jaluk ngelik kingo mengko dusun ngewangi bayar listrik ngelik kingo tembunge pah haki toko masyarakat. Patamon kelakon kanthi gayeng. Bab lampu perapatan wengo mengeko wengo pangemu. Pusongongi bab lampu dusun ki sarajuki ki kerap bareng-bareng kenging waka sadusung utawa waka patang ete. Perapatan kui uga mingongko tapel wates ete siji nganti ete papat. Sekian, matur suwun Pak Bro.